para pangemban praja niwasatraning nagari ingkang minangka dados pandam panduming para kalodasih ingkang sadurunge ditinggal pantes dihormati. Para alim, para ulama, para kyai dalam santri ingkang sandali tansah sumandhing kitawayuning ilahi ingkang minangka dados panungguling kita panembah ingkang sadurunge ditinggal pantes dihormati. Saking para tamu, para lenggah kakung putri ingkang satu kala hormati maliki katur kunjuk ingkang kinurmatan pisan tresna meninggih panjenenganipun Bapak Bambang Sumali sekelan Ibu Suwartini ingkang satu kala hormati lan kala kaos katur kunjuk panjenenganipun Bapak Minto ingkang pinangka sudi sarira saking panjenenganipun Bapak Bambang Sumali ingkang satu kala hormati. Wonten kata lumbahe dumateng kadang kalawarga tumaruna ingkang sanget sakala tresnani. Saderengipun kala matur manggawa singkati kala tansah mawantu-wantu Dun Agung Wisih Samudra Pangsama ugi kalanono kala matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi ngadeg yen mandeng gempil sang rampas kamardikan. Anggen panjenengan eja imbal pangandikan ing sabda raos wonten ateges kala wirani Subhasita sontor anggri-anggri tata trapsila injih awak kawula mugi dawuh saking panjenenganipun Bapak Kantoyono sekalian Ibu Suwarti ingkang kadheraken kadang wanda warga saking padukuhan Suko RT kalih RW 3 Desa Kamal Kecamatan Bulu Kabupaten Sukoharjo. Kanthi purwakane ngatur sumangga junjung kaliyan pitadosan suagami ingkang winasuk suwang-suwang sumangga panjenengan sekalian tansah kula dherekaken nunjukaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan nikmat sehat nikmat sempat sehingga ing enjang ajik sang kalenggan menika panjenengan telah kula kembal manunggal silaturahmi wonten dalemipun Bapak Bambang Sumali sekalian Ibu Suwarti kanthi manggijan pamilyan ing kabagas warasan mugi saliring gati para madya lan sono saged kasembatan lulus raharja kalih sing begitu. Dumateng para tamu para